Slaminipun kula menika dados nalindraning Jawata, sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepengin titah menika keparenga sakmangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken pelem Pertangga Jimba lan Jambu Dipa Nirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Nek pancen kuwi syarate. Ha, nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu, tak lakonane, tak lakonane. Ben apa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon? Jangan, Pak. Aja, anakku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru ki adimu ta? Aja. Wis Pak, ora apa-apa. Aku ora diwenehi Jambu Dipa Nirmala ora masalah. Setro, aku mangkel iki rada, Ndruk. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak-tledhak ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok ning rasa. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak kok nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentala, Tru. Aku jagat ki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nun sewu lho pikulan, kula mboten njaluk Jambu Dipa Nirmala, mboten njaluk pelem Dipa Nirmala Jambu Pertangga Jiwa. Lho, kuwalik. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok men. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku e Pungulun. Kok men perkara njaluk Jambu Dipa Nirmala, pelem Pertangga Jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Hah? Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku teges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ya? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon-alon aku trima mundur wae.